luwe becik paten ngono wis matur nang ngarsane Kakang Stijo. Nggih, sampun Raden. Yo kaya ngono iki sing tak jaluk. Piye carane wong wedok, wong wadon ngrekodaya sing lanang aja nganti ning omah ngono ya. Nggih. Piye carane sing lanang iki ben metu kok omah nyambut gawe terus ya. Digawe sibuk ngerti ra? Digawe repot ngono bojomu kuwi. Nggih. Satemah sombo bisa mlebu metu ana keputren kene. Lah nek mlebu metu ya seliramu nek ya seneng to wong ayu. Inggih. Sedaya kala namung mundi dawuh panjenengan Raden Samba ya saiki dipenggale. Lah mbiyen kok kebacut rabi karo Kakang Stijo iki piye? Apa? Lah kok kesusunan rabi iki rumaksamu ya? Mongko Samba ya wis nganti-anti, Samba ya wis ngantu-antu. Mula luwih becik patenana timbang pepisan lawan wong ayu Hak Nyanawati, Pepisan apa perpisahan? Ya manut to. Coba bacut kelemu nembang piye, Nyanawati? Lewat kincanging alas sing manah kula Raden Samba. Nek yo penak to nembang karo tak pangku. Rambutmu tak elus-elus. Lah iki dadi bojone Kakang Boma ki wonge kasar ngono. Nggih. Kasar, ora iso kaya ngene iki. Nggih. Ya mung gelo cuwa rasane ngatiku kena ngopo sih adik kok bacut palakrama kelawan Kakang Stijo. Ingkang lepat menika panjenengan. Lho kok malah ngluputke aku. Namun nyatanipun panjenengan menika tresna kalih kula. King menapa wit rumiyin mila mboten paring dawuh. Babar pisan kula mboten ngira menawi panjenengan nandukaken raos tresna dhateng Hak Nyanawati. Nyatanipun panjenengan menika nggih sampun kagungan garwa. Lho. Aku ki duwe bojo pira wae ora apa-apa. Bakune tir padha irenge, sir padha senenge. Kowe lak ora gelo yen tak wayo. Mboten. Oh ya wis. Bakal penak uripmu dadi bojone Samba gitu. Nang kula menika gumun kalian panjenengan sing kok gumuni. Sinuwun Stijo menika maksih kadang merdo masih sedulur tuwa
Sedulur ya sedulur. Senengan ya senengan. Mestinipun panjenengan menika kalih kula menika Mbak Yu wonten. Nadyan to Mbak Yu nek ya penak ya ora apa-apa gitu terus. Mekaten. Aku ya gumunku saben dina ki aku ora iso nglalekke sliramu. Nadyan to kowe iki bojone kakangku. Nek aku gumun sakala mangsa yen si Adi lumaku karo garwamu Kakang Stijo, jroning atiku ya lara atiku. Lah wis kok tak gagas, lah bojone wong kok tak cemburoni iki ya ngapa? Aku ya gumun. Nek Gusti Kang Akarya Jagat paring kanugrahan katresnan. Katresnane Samba yang Nyonowati jare kanugrahan katresnan kuwi ora iso ditolak. Injih. Dipun bacotaken menapa mboten tembangipun? Bacotke. Urip ana kota gedhe Soroting pandang sumulung Raden Samba tumrap hak Nyonowati nggih namung panjenengan Raden ingkang dados jatining pamarem saklebetipun gesang kula. Nyai Hak Nyonowati wonten dawuh yen kaya mangkono yen pancen wis tresna lair batin kelawan Samba aja kesuwen wong ayu. Siati aja kesuwen mapan ing keputren Traju Tresna kene. Ayo rangkat tumuli bebarengan tak boyong ing keputren Dwarawati. Mangke kelamun Kang Rama sinuwun Kresna nandukaken duka ora. Ora-orane Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna nanduke duka. Mengko pun Kakang bakal tanggung jawab bakune si Adi gelem tak boyong keputren Dwarawati. Inggih kula namung derek panjenengan Prabu.